saking juragane ayam kali Raka Mas Slamet katujaken Raka Mas Suparman juragane Tleser wonten ing Kopakan. Pake aku putune sapa sok yen gedhe aku melu sapa bapak ibu saiki wis ora ana langsa pake aku putrane sapa sok yen gedhe aku melu sapa bapak ibu saiki wis ora ana ati iki samangsa Pade piye dadine aku iki ora ana rewange pade elingo anak putune saben dina ora tau mulih pade elingo yen wis tuwa Wameneh donya ibarat ngunjuk toya waten ana ya pakde marang sing kuwasa waten ana besok siksa neraka en mangkono dik sing gedhe pangapuramu tresnaku kanggo sliramu Janji sing tenan Mas
dalu masuke. Raja kaya. Ya Mas Slamet. Caket kayak gini ya. Mugi-mugi katur. Panjenenganipun Bapak Sutris. Tak sawah kae saka kadoan ngagem nyampe tindalan payungan sapa kae sajake nate tepungan atiku dadi tatapan etope cepet aku sepangling biyen ayu kulitane kuning dek semono atiku momotang manting besok kapan aku bisa nyanding wong ayu sawangan ragaku iki dek semono mung tansah ridu ati wong ayu bukaan dadaku iki tresnaku amung sawiji esemu tansah katon netra asolas laga sing sarwa prasaja yang ngendika tembunge mangaya wara tumindake bisa dadi tulodo tak sawah kae saka kadoan ngagem nyampe tindalan payungan nate tepungan atiku dadi tratapan etope cepet aku sepangling biyen ayu kulitane kuning dek semono atiku momontang manting besok kapan aku bisa nyanding wong ayu bukaan dadaku iki dek semono mung tansah ridu ati wong ayu sawangan ragaku iki tresnaku amung sawiji esemu tansah katon ing netra solas laga sing sarwa prasaja yen ngendika tembunge ora kaya wara tumindake bisa dadi tulodo Matur sembah nuwun. Sembah nuwun semoga katur langsung.